na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal waladu. Nomor jelas ini. Ayyuhal waladu, hai anak ingsun. Laukana lamun ono. Laukana lamun ono apa al-ilmu ilmu. Al-mujarradu kang den sepekake saking amal apa ilmu. Al-mujarradu kang den sepekake saking amal apa ilmu. Wane kafian kang yukupi apa ilmu mujarrad. Wane kafian kang yukupi apa ilmu mujarrad lah kemarin siro. Wala tahtaju lan ora butuh sapa siro, ora butuh ila amalin maring amal. Siwa kang sakliyane al ilmul mujarrad. Siwa kang sakliyane al ilmul mujarrad. Lakana jawab syarat laulakana moko yaktine ono apa nidahu hal min sa'ilin hal min mustaghfirin hal min taibin apa nidahu hal min sa'ilin pengundang yaitu hal min sa'ilin apa totai wong kang njaluk iku mujud hal min sa'ilin apa tawi wong kang njaluk iku mujud hal min mustaghfirin apa tawi wong kang njaluk ngapura iku mujud apa tawi wong kang njaluk ngapura iku mujud hal min taibin apa tawi wong kang taubat iku mujud lakana nidahu hal min sa'ilin ono iku doiman kang kasia-sia doiman kang kasio-sio bila faidatin kelawan tanpa faidah bila faidatin kelawan tanpa faidah. Hai anakku, seandainya ilmu mujarrad artinya ilmu saja tidak diamalkan, sampai mempunyai ilmu sampai banyak ilmunya, macam-macam ilmunya, dan hanya ilmu saja tanpa ada tindak lanjut dengan mengamalkannya, itu sudah kau anggap cukup dan kau tidak butuh terhadap amal selain dari ilmu itu saja. Maka panggilannya Allah yaitu ketika seperti kemarin yang terakhir, hal min sa'ilin, mana orang yang pada meminta, hal min mustaghfirin, mana wahai hambaku yang sedang meminta ampunan, hal min taibin, mana hambaku yang sedang bertaubat. Maka panggilan itu adalah sia-sia belaka, fala faidata, tidak ada faidahnya. Karena bentuk sa'il, meminta, kemudian istighfar, itu kan bentuk pengamalan dari ilmu. Waruya lan riwayatake apa anna jama'atan sak temene jamaah. Waruya lan riwayatake apa anna jama'atan sak temene jamaah minas sahabati saking sahabat ridwanullahi alaihim ajma'in. Ridwanullahi utawi karidone Allah iku alaihim tetep ing atase sahabat ajma'ina ala sekalian. Anna jama'atan iku dakaru padha nutur sapa jamaah Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ing Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Abdullah sing dadi putrane Umar bin Khattab. Inda Rasulillah ing dalem ngersane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inda Rasulillah ing dalem ngersane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala moko nuli ngendika Kanjeng Nabi na'am yo ar-rajul utawi lanang kang sampurna iku huwa Abdullah bin Umar. Kanjeng Nabi mengatakan, ya benar, lelaki yang sempurna adalah Abdullah bin Umar.
laukana belum titik masih koma, laukana lamun ono sapa Abdullah bin Umar, laukana lamun ono sapa Abdullah bin Umar oniku yusolli dalam sholat sapa Abdullah bilaili ing dalam wayah wengi. Iya benar, laki-laki yang sempurna itu adalah Abdullah bin Umar jika malamnya mau mengerjakan sholat. Wa qala lan nanti sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam li rajulin maring wong lanang min ashabi kang saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Min ashabi kang saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Ya fulan wa fulan. La tukthir ojo ngakehno sapa sira an-nauma ing turu. La tukthir ojo ngakehno sira an-nauma ing turu bilaili ing dalem wayah wengi. Bilaili ing dalem wayah wengi fa innaka trotan naumi krana sak temene akeh turu bilaili ing dalem wayah wengi iku ya jamu ninggal apa kasrotan naum iku ya jamu ninggal apa kasrotan naum ninggal sahibahu ing wong kang duweni kasrotan naum sahibu ing wong kang duweni kasrotan naum ninggal fakiron hale dadi wong fakir, fakiron kali dadi wong fakir yaumul kiamati ing dalem dina kiamat. Kanjeng Nabi berkata kepada salah seorang sahabatnya, "Hai fulan, janganlah engkau menjadi orang yang banyak tidur di malam hari. Nek wengi aja kalian turu, sebab banyak tidur di malam hari itu akan mewariskan orangnya menjadi orang yang fakir besok di hari kiamat. Malam itu panjang, jangan habiskan malam yang panjang itu dengan tidur saja. Gunakan untuk beribadah, untuk mumpung ini masih di bulan Ramadan. Kalau malam tambahi meleknya untuk membaca Al-Qur'an. Ayyuhal waladu hai anak ingsun. Wa minal laili lan utawi wa minal laili utawi dawu. Wa minal laili lan saking wayah wengi. Wa minal laili utawi dawu wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Wa minal laili lan saking wayah wengi fatahajjad mongko nemen-nemen nono sira bihi kelawan Al-Qur'an nafilatan kali dadi ibadat sunat laka kadhe sira. Nafilatan kali dadi ibadat sunat laka kadhe sira. Wa minal laili utawi dawu wa minal laili iku amrun perintah. Jadi perintahnya Allah di waktu malam maka gunakanlah sebaik mungkin untuk membaca Al-Qur'an sebagai ibadah sunat. Wa bil ashari hum yastaghfirun utawi dawuh wa bil ashari hum yastaghfirun wa bil ashari lan ing dalem pira-pira wektu sahur lan ing dalem pira-pira wektu sahur hum utawi sahabat iku yastaghfiruna padha nyuwun ngapura sapa sahabat iku yastaghfiruna padha nyuwun ngapura sapa sahabat. Utawi dawa bil ashar iku syukrun bentuk syukur. Iku syukrun arab syukur. Wal mustaghfirina bil ashar wal mustaghfirina utawi dawa wal mustaghfirina lan pira-pira wong kang padha nyuwun pangapura. Lan pira-pira wong kang padha nyuwun pangapura. Pira-pira wong kang padha nyuwun pangapura bil ashar ing dalam pira-pira wektu sahur. Iku zikrun dzikira. Kala ngendika Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Salah satu aswatin yuhibbuha Allah Ta'ala sautul dik wa sautul ladzi yaqra'ul Qur'an wa sautul mustaghfirina bil asar. Utawi telu pira-pira suara. Kanjeng Nabi ngendika salah satu aswatin utawi telu pira-pira suara. Ada 3 suara. Iku yuhibbuha demen ing salasa. Iku yuhibbuha demen ing salasa sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Ada 3 suara yang disenangi oleh Allah.
Apa saja? Suatu tinggi nyatanya suaranya jago. Suatu tinggi nyatanya suaranya jago. Jago kalau malam-malam mau menjelang pagi, ngapain suaranya? Keluruk. Jago, kodok, keluruk. Suara keluruk jago itu didemenin nang Gusti Allah. Wa sautul ladzi lan suarane wong yang perlu kang maca sapa alladzi Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Lan suarane wong yang perlu kang maca sapa alladzi Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Kemudian yang kedua adalah suaranya orang yang membaca Al-Qur'an. Wa sautul mustaghfirin lan suarane pira-pira wong kang njaluk pangapura. Lan suarane pira-pira wong kang njaluk pangapura bil ashari ing dalam pira-pira waktu sahur. Ing dalam pira-pira waktu sahur, jadi tiga suara ini sangat disenangi oleh Allah. Satu, suaranya jago. Kedua, suaranya orang membaca Al-Quran. Ketiga, suaranya orang yang meminta ampunan di waktu sahur. Qala ketika sapa Sufyan Ats-Tsauri, Syekh Sufyan Ats-Tsauri rahmatullahi taala alaihi. Inna Allaha saktamane Allah. Inna Allaha saktamane Allah. Inna Allaha saktamane Allah tabaraka wa ta'ala. Tabaraka moga mudah-mudah kebagusane Allah. Tabaraka moga mudah-mudah kebagusane Allah. Wa ta'ala lan wa Allah. Iku khalaqa wis nitahake Allah. Iku khalaqa wis nitahake Allah, nitahake rihan ing angin. Tahu bukan ngidit apa ri bil ashari ing dalam pira-pira waktu sahur. Tahmilu hale gawa apa ri al adkaru ing pira-pira pikiran. Wal istighfar lan pira-pira istighfar. Al adkaru ing pira-pira pikiran wal istighfar lan istighfar. Ila malikil jabbari marindat kang ratoni kang maseso. Ila maliki marindat kang ratoni al jabbari kang maseso. Al adkaru ing pira-pira pikiran wal istighfar lan istighfar. Gowo ila maliki marindat kang ratoni al jabbari kang maseso. Sufyan Ats-Tsauri mengatakan bahwa Allah Ta'ala itu menciptakan angin yang angin tersebut itu berhembus di waktu sahur. Angin tersebut ditugaskan untuk membawa pikiran-pikiran istighfar dari orang-orang untuk dilaporkan kepada Allah Malikil Jabbar. Wa qala lan ngendika sapa Sufyan aidan kalimane ila kana dikalane ono apa awalul laili kawitane wengi. Ila kana dikalane ono apa awalul laili kawitane wengi iku yunati undang-undang sapa munajin wong kang undang-undang. Ada kalau malam sudah datang, di awal malam itu ada orang yang memanggil min ratil arsi saking sore aras, dari bawah aras ada mungkin malaikat ya yang memanggil dari bawah aras. Ala liyakum al-abidun, ini panggilannya apa? Ala eling-eling liyakum becik ngadego. Ala eling-eling liyakum becik ngadego sapa al-abiduna pira-pira wong kang ahli ibadah. Wong sing padha ahli ibadah ayu padha tandang nglakoni ibadah. Fayakumuna mongko padha jumeneng sapa abidun. Fayakumuna mongko padha jumeneng sapa abidun. Wa yusalluna lan padha salat sapa abidun. Wa yusalluna lan padha salat sapa abidun ma ing waktu seakan ngersakake iman sapa Allahu Gusti Allah. Itu malam di malam yang permulaan malam ada panggilan dari bawah arus. Ala liyakum al-abidun, hai orang-orang yang
ibadah. Ayo podo tani untuk melakukan ibadah. Akhirnya mereka pada bangun, berwudu, kemudian melakukan sholat. Semua Yunani, tuli undang-undang malih, sopa munadin mongkak undang-undang, bisa trilai di dalam tengah wengi. Kemudian di tengah malam jam 00 ada panggilan-panggilan lagi dari bawah arus. Bisa trilai di dalam tengah wengi. Ala liyakum al-qanitun fayakumuna wa yusalluna ila sa'ad. Ala ini liyakum becik ngatego. Sopal qanituna piro-piro wong kang jungkung ibadah. Sopal qanituna piro-piro wong kang jungkung ibadah. Fayakumuna mongko padha jumeneng sapa qanitun. Mongko padha jumeneng sapa qanitun wa yusalluna lan padha salat sapa qanitun ila sahari tumeka mari waktu sahur. Di tengah malam ada panggilan lagi. Orang-orang yang ahli melakukan ibadah, yang ahli jungkung ibadah, sekarang bangunlah, sudah waktunya sampai untuk melaksanakan sholat. Akhirnya mereka melakukan sholat sampai dengan waktu sahur. Fa'idakana mukari kalane ono pas sahar waktu sahur. Opo as-sahar waktu sahur iku ada undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang. Ala liyakum al-mustaghfirun. Nyatane undang-undang ala liyakum al-mustaghfirun ala ini. Liyakum becik ngatego sapa mustaghfiruna becik tangiyo ya iso. Liyakum becik tangiyo sapa mustaghfiruna pira-pira wong kang padha nyuwun pangapura. Sapa mustaghfiruna pira-pira wong kang padha nyuwun pangapura. Akhirnya fayakumuna mongko padha jumeneng sapa mustaghfirun wa yastaghfiruna lan padha nyuwun pangapura sapa mustaghfirun. Panggilan selanjutnya, berapa kali panggilan ini sudah? 3 ya. 3 kali panggilan. Panggilan nomor 3 itu panggilan yang terjadi di waktu sahur. Bangun. Sudah waktunya untuk membaca istighfar. Akhirnya mereka pada bangun untuk membaca istighfar. Fa'idha tolana mongkali kalana wis metu opal fajru fajar sotik. Nah, dan mongko undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang. Panggilan yang nomor 4. Ala liyakum al-ghafilun. Ala liyakum al-ghafilun. Ala ilin liyakum becik ngateko sapa al-ghafilun pira-pira wong kang padha lali kabeh. Sapa al-ghafilun pira-pira wong kang padha lali kabeh. Bayakumuna mongko padha jumeneng sapa ghafilun. Min firasin saking lemeke ghafilun. Min firasin saking lemeke ghafilun. Kal mautah halikoyo pira-pira wong kang padha mati. Kal mautah halikoyo pira-pira wong kang padha mati. Nusiru den gelar sapa mautah min kuburihi. Nusiru kang den gelar sapa mautah min kuburi saking pira-pira kuburane mautah. Yang terakhir panggilan ala liyakum al-ghafilun, hai orang-orang yang pada lupa kepada Allah. Sekarang bangunlah. Akhirnya mereka pada bangun tidur. Iya, karena sudah pagi waktunya bangun. Sudah pernah mendengar panggilan-panggilan tadi? Mulai dari awal malam jam 00 di waktu sahur sudah pernah mendengar. Berarti ini jam berapa? Bangunnya jam berapa? Bangunnya jam 7. Paling elek penelitian itu al-ghafilun. Wong sing padha lali niku mawon tangine kapan? Tangine nalika metu fajar sotik. Ono kene paling apik iki malah fajar sotik tangi bagus. Ono sing tangine jam 7. Ono sing tangine jam 8. Iki nopo boten? Aku minal apa sih? Minal buk. Jadi yang paling rendah di sini al-ghafilun karena bola-balik dibuka oleh Allah, dikategorikan yang bangun jam 00 tidak bangun. Dikategorikan yang bangun di
sahur juga tidak bangun. Jika akhirnya dikategorikan orang-orang yang terhadap syariatnya Kanjeng Nabi. Seperti contohnya begini, ada orang berpuasa. Puasa itu baik apa jelek? Puasa baik ya, tapi puasanya di hari Idul Fitri. Baik apa jelek? Jelek. Sekarang puasa baik, puasanya tapi di hari Tasyrik tanggal 11, 12, 13. Boleh apa haram? Boleh apa haram? Dosa apa enggak? Puasa di hari Tasyrik. Dosa nih. Nah, itu namanya melakukan kebaikan kalau tidak ada ilmunya, nanti akan jatuh kepada kesalahan sehingga menjadi dosa. Maka menjadi maksiat. Puasanya bagus tapi pelaksanaannya di hari yang tidak diperbolehkan puasa. Au sholaita utawa masalah lamun salat sapa sira. Au sholaita utawa masalah lamun salat sapa sira bi taubin ing dalam dodot magsubin kang den gosok apa dodot. Bi taubin ing dalam dodot magsubin kang den gosok apa saut. Wa kana senajan ana apa salat Onen kusuratan ibadatin bentuke ibadah. Onen kusuratan ibadatin bentuke ibadah. Tak samu mongko dosa sapa sira. Ayyuhal waladu hai anaitsun yang bahi sayujo. Laka kadhe sira fa yakuna ya ta ana apa luka mengucap ira. Wa fi'luka lan penggawean ira onen kumuwafikon kang noco ilisar di maring syariat. Idil ilmu krono utawi ilmu wal amal lan amal bila tidak isar dikelawan tanpa manut ing syariat iku dolalatun sasar. Karena ilmu dan amal, karena ilmu dan amal yang tidak mengikuti syarat adalah sesat. Waya barilan sayujo laka kabeh sira apa Allah taro yen to ora kabujuk sapa sira. Bahwa Allah tentara yang orang kabujuk siro bisat ikhlawan penggawe ino watomatis sufiyati lan barang kang gawakake golongane kaum sufi lan barang kang gawakake golongane kaum sufi li anna suluka hadat toriki krono sak temene ngambah ikilah dalan krono sak temene ngambah ikilah dalan iku yakunu ana pasuluk One iku bil mujahadati kelawan nama-nama ini. One iku bil mujahadati kelawan nama-nama ini. Wakat isahwatin nafsi lan mekot ingkang kemenane nafsu. Wakat isahwatin nafsi lan mekot ingkang kemenane nafsu. Wakat slihawa lan mateki kemenane nafsu. Disaifir riyadoti kelawan riyadoh kang ngumpamani pedang. Disaifir riyadoti kelawan riyadoh kang ngumpamani pedang akadana Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.